Cah ayu mrene tak kandhani, pertemuan iki mung arep negesi yen rasaku tulus tembus jroning ati. Tresnaku iki aja mbok semayani. Kang Mas, aku ora samoyo, aku ngene amarga dijodohno. Manut jare wong tuwa ora iso neruske tresno, jembarno atimu kaya dene segara. Ora apa-apa, aku ikhlas nerimo sampean dijodohno manut ujare wong tuwa. Sadar aku hina ora iso apa-apa tanpa pitulunge Gusti Kang Maha Kuwasa. Kang Mas, kowe aja nalongso, aja rumangsa hina, yakino iso oleh sing luwih mulya. Kudu tetep ndedonga marang Gusti Kang Kuwasa, iso kepathok sigarane nyawa. Ora apa-apa, aku ikhlas nerimo sampean dijodohno manut ujare wong tuwa. Sadar aku hina ora iso apa-apa tanpa pitulunge Gusti Kang Maha Kuwasa. Muga padha bahagia, donga dina muga padha bahagia.